Oke guys, ketake mangan gedang. Yo, kethek anyaran ya. Aku denger ketek. Nang ndi? Oh, akeh aku grup jejer. Oh iya kadang medun. Kadang medun rae. Aku grup ndi lek? Berarti anu. Ya, medun. Medun. Ndek wong Papua yang Nak, Wong Afrika kae mah. mangan gedang. Loh, Kilo guys, kita review ini. urung. Kita review ini ada. Segone ora mateng kok. Ini ada apa? Gerih. Ini ada gereh. Hah? Ini ada Urup-urup. urap-urap, ki ada. Apa wi apa wi? Wak. Iwak apa? Cepet nek rene. Iwak apa iki kok iso? Tongkol. Oh. Apa? Dandang. Urap-urape mentra tak gosong nih Mbak Winnie. Ngono. Ya, enak wi. Enak ngono kuwi. Iya anu Mbak. Heeh, jane kreweng kae. Enak. Jane kreweng ki lho enak. Kok iso? Itu tapi Kupruke udah ngomong. gak sanggup kerupuk. Oh, kan mulai cukup. Mbak kerupuk. Aku de loro tak. Yo ya. Urunan lho Mbak Win kae. Ya ngono urunan. Aku rinan anu cangkem ae. Lho. Ndek bengi ya ngono. Kecap. Iki kok dol iki kok memanggil tok iki wonge. Tanggapan yo Apaan? koyoke lho story ini kok story Iki dek apa? Memanggil iki betul iki. Di video call memanggil. Ojo man gedang sing kok cuci mulute kuwi yo Ibutmu goblok nang ngene lho. Iya ampun. Dewa pendak. Entek. Derene Kok wedi aku. coba tak ya. Iya, masa suri suka satu suka sanduk. Iki masa rambutku kok blintik ndek-ndek. Coba elek kok ambu. Sopo lek? Aku lali ya. Apa ya? Aku ki arep jungkasan ndak. Tiba iki jungkase bar nggo jungkasi. Lah mosok konoan dijungkas. Ora. Aku kok kerikane bego ngene iki lho, tak go ngrek jembut. Jadi lo kok blintik masa rambutku blintik ngono jenggotku. Begone. Alah belum mata dibuka ya toh. Lah yo coba bukai benda mata. Jami. Segone wit tasen sing ben adem. Gampang kopong lho dadang. Heeh. Aku mangane wegah jane ngene. Aku jan duwe telu gak tau tak nggo. Lah sebok nggo ki Lah apa? anu dandang dhuwur. Cepot ke ben adem segone. Ndak tak kebuti. Lho, ndak tau wae guys. Lah, iya. Guys. Lah anu ayang buka to. Ben turu wae. Gak sakit lagi. Kok tengah selemu beda. Susune gemblek-gemblek kaya Kayak karo gunam gede di. ya gede kono. Kayak cilutung. Lagi Cina gitu. Nomone. Sasar. Kayak ngono kiblah-kiblah iki apa? Bu itu kan kebut-kebut ngene. Astagfirullahaladzim ku. Aja mbok terusne ya lah mangan aku. Duh, lah terus Sawakmu koyo babi hutan aku. ngenyak pikir iso anake wong mbok ora ning ngono kuwi. Sawak jan ra umum kalau. Buendot ket ya Erla trio kuwi modot trio. Rodon lomba. Ora dicili kok. Erla. Saya aku delok WA ning anu beduk mong wis rene Cus. Oke, guys. Coba lanjut. banter-banter. Coba banter-banter. Gedek. Kok ora banter-banter. Mbak, kok Bapak Sawi arep poli to, Mbak? Nggih, niki kan nggih, udan kok dawah dhuwures megake teng Jawi nika. Dadi dipasang ngeten iki. Anak mamam lho. Nah, semoga Bu. Niku beduk barang. Iwake loro, Bu. Heeh. Iku terus kok iwak enak. Dhewekno, Bu. Lah iki nih, Bu. Lin, ndi Marlin? Wong iki. Kono kae Lho, ki apa to iki? Gere apa to gere? Gere gede-gede iki ta? Taiwan. Walah saka Kamilantan nih, Kamilantan. Kamilantan iki lho. Gere kok Kamilantan. Tak kira gere ireng biasa niku. Segone iki tambahno, Bu. Blaktek iki ben duduk. Kutuk. Tutuk apa kutuk? Tambahno rong anu. Ya wes, oke. Kayak ada sik. Lah bego ndi to ki? Ning Gak dhuwur. doyan? Gak doyan. Doyan gak? Oh iya iya makan bersama gue. Yuk guys, makan. Metu besar. Coba terjang. Metu kan gak apa-apa.
nyiksa kan iri lho. Betul kan? Masuk sih enggak Tim grawak. Yuk guys, makan dulu guys. Iki gede ya nak. Kalau dari luka kalau ya. Mana di gua? Mana di gua? Makan dulu. Ya kalau kita kok. Segone iki. Aku lu gua sampai enak pakai. Lu ketok ya? Aku HP juga nang dulu terus enggak. Tak ada konten enggak? Ya konten Facebook. Kan kamu tuh. Enggak bisa itu. Dhuwur. Malah, malah. Kan. Ada iwak. Anu sisik. Oke guys, kita makan bareng-bareng ya guys. Perkumpulan apa ini namanya ini? Surogadokan. Surogadok. Ayo kan. Ini pinter jitu itu rangka. Aku bu, terang Iya, mau. itu lho. Malah milih dia harus bisa dibangun. Itu lho kalau ngangkat lho. Oke. Terus ini kita baru ini ayo nasi pasaran kok. Ayo makan bakso gigi sudah Makan. Kalau Mbak balik lana, benar benar. Dirasakan dulu makannya. Ya Allah, nikmat mana yang berpustakaan ya. Itu yang kita dan mangane jagoan. Ada yang kita. Di pasar banyak kan kok pengen lagi. Putar ini. Tapi yang lebih lagi. Kak, Ora, betul sana. Gue sering diam betul. Ini mau ini budin tak ini mbak Mili. Banyak. Kalau mau kita kalau. Tak betul tak. Mak rawune rambut anu to. Coba dikubang kok sopon ya. Apa? Jom lebih. Anu tidak anyar. cepat paling. Enak ini loh. Cuma aku loh. Enak bu. Tapi tak ada sepeda lo bu. Kemudian cepat. Nah, ibu beli tuh buang aja tuh es oh. Bukan. Ini sama. Enak Ini kok enggak mantap. Enak mak. enak. Apa? Mak? Lebih kelihatan. Tak patut nambah ya dengan tak patut sama kena gaya. Apa nih? Kami juga kerja ini. Yang dulu ya. Nah, kan ngerti uang. Ya ya. Yang ini awak model beli. Mau terusan nambah beli. Macam waktu jadi pegel waktu. Mantap. Hitam tengah Kemana dia? Wah, pasti tambah yang betul. Sembilan. Ada tiga tak? Aku lupa kok yang tak kait kan? Betul apa tadi? Tak atas ni. Ini juga ada. Ada sendiri. Ada. Atas. Bang atas ada sendiri. Bila siapa?
Mbak Lis yang kayak neng di. Udah anak aku. Lewat nunggu. Tetap masih mana? Enggak, Bu. Lewat kayak gitu. Enak berani kan? Enak deh. Bisa tadi. Dibukanya loh, misal. Terus kayaknya lu perang. Kurang apa gitu? Orang kalau ada tak yang langsung besok. Besok gawe acaranya kayak apa lek? Yang alami gitu. Pokoknya tadi duit Jadi kudu emang ini neng sawah gitu. Tennya. gubuk masih dulu. Dan ya, jadi ini kok iwak bagus tuh. Ya bentuknya ya. Tak kira itu tak bentuknya kayak. Hak. Ayo jamu. Mantap. Udah susun aku. Tak nak kamu di rumah tu, tak nak. Untung. Loh. Buka ni. Nombor elok. Enak kan? Enak. Tapi Mantul. Enggak enak tembang. Mana kasih tak tahu. Iya, daging. Karena itu kerasa. betul. Coba, pulau. Ini gue deh. Mak mutra apa ki? Nombor. Ning rai jangkrik. Kau kan kalau nyala tak jangan ni. Ini juga merem. Mbak ini murah mana loh? Anu ya? Tak. Nak. Lombok kok kayak ini tau Bin? Apa? Nombor. Ada? Ora tapi kok colot itu kok. Nah, itu aja gede kok, anak ban ini. Kita lagi jam dulu deh. Itu. Mau naik kan? Beda. Oke guys, bar kilo dolan ta. Iya. Weteng wis dolan ta, sitak wis keringetan. Ngono tok lho, iki gak anu metu apa-apa dhuwit piro makan ka iwak-iwakan. Gak aman. Lo karo dong kapas Ramban Tegalan. Iki lho, Dengan aku ya sing belanja nomor Mbak Win, Ibu mohon doanya nggih, Ya, kemo Bu. keempat paling lancar. Amin. Bu Imam, amin. Ki lho didongane ning HP ya bareng-bareng. Sehat, panjang umur Bu Imam. Semangat Bu Imam. Semoga diparing sehat nang bulan rene maneh. Oke. Ikom nika digawa. Kok yo enek ae. Oke guys. Wis bar dolan to. Pabrikku lho. kok hampir ini Hampir. Sudah selesai. Warak. Wis mak wis gak pengen mangan apa neh? godhong-godhongan mari warep kok. Itu malah lawe. Sabar ngene. Rokok enak. Tenek. Biasa Rokok kita Iki es apa? Esku ya, Mang? enak, rokok ya langsung makan. kabeh. Nyapa? Kabeh dolanan HP. Gak duwe HP. Kasihan. Salahe. Rupane HP. Lho HP ini nek tidur lho. Lampu ning ndi kuwi? Lho. Ya ono. Mbak turun dolanan HP gak dolanan HP dhewe. Kasihan deh lo. Iki lho ora iso guys iki. Ben nyanyi ning kono to. Ben dileki kancane, dhek dilek api ya? Api. Ya. Api. Delok iki Mas. Iya. Lah, ya.
Kak di HP dhewe ya. Iya deh. Bisa aku delok TikTok. Lah iso ora di HP kok. Oke, HP kecil kok kene. Ngoyok isae wong lho. Iya. Piye lho. Sakne. Apa, Kak? Apa ya? Batur nyekel HP ra nyekel HP. Apa? Di TikTok isine norno lho. Nah, iya. Sama. Wah, aku gak ada irung ya. Pengen. Ya, sih. Tapi kalau ini dijual sitok. Ntaran udah budal, tak tanya piye? Kok batur nyekel HP saingi. Iki lho mak tak duwe iki lho. Mau. Ngetono to. Nesu kelan. Aja. Ngono masamu nek wong ra di HP terus batur nyekel HP gak nyekel HP dhewe ngono kuwi. Ya ora apa-apa, tahu. Waduh dike ya. Lah ya. Beda, bukan gonta ganti ya, bedino HP iki. Bedino gonta ganti lah ya. Ngono biyen iki pertama kali dinganu HP to. Apa jenenge? Ngene. Tak tukang HP, gopak, aku tulen HP ngene ae. Wis saiki rasane ketagihan. Saiki gak duwe nek. Sinar. Delok apa we? Sinar. Delok apa? Delok pemandangannya lho iki. Delok suku. Iki lho, delok iki lho. Ih, mrongo. Sampe wae tim. Gak ser aku nak kowe. Aku duwe api. Tak dibeli sing apa? Lah anu to. Wong Iya. ngamongan to ki. Gak kontol. TikTok wong ngamongan iki. Ben. Dulurmu ki lho, deloken. Ya ben, aku tahu. Masalah. Lho sapa njejal dulurmu sing ndi? Eh, kamu duwe TikTok kali bae. Delan win. Kon delok dulure tek iso. Ibae di TikTok. Biolek deloken nek. Muat iki lho bisa ta to. Delokan. Wis tak jane tenan lho win. Iki operasi apa to, Mak? Wong lanang delok to. Lho. Tapi kok tak dikit. Berarti mak iki kok ya. Lah kukur-kukur ngene kayak. Iki laser iki lho, bulu-bulune ben ilang. Oh lho. Kok Leseran ngene makmu. Di daerah etan ki banjir kok ini ki lho. Terus depan omahe wong. Gondang ki kayak anu ta no. Anjuk. Aku senep sih. Ayo, mantap ya. Aku arep belanja ya. Terus Beda tuh HP. Kan nek banjir tenan. Beda tuh HP. Ngene lho banjir. Wis tau roh. Delok iki lho mangan nyambe, Mak. Ben. Mak. Mutah ya ben dil. Ya iki lho sawo raksasa. Iya, gak apa-apa. Aku tau mangan aku. Tapi iki guru saiki anyarne beda karo dike. Lah aku sing wong barang rong gawe. Sawo apa ya, Wi? Tau mangan aku sawo. Mak iki sawo apa ya, Mak ya? Sawo kecik sini sawo. Ayo lah, terus to. Iki sawo gak sawo. Iya, aku tau mangan ngono kuwi wis wis tau. Leres. Wis tau aku sing rong digak tandur piye aku iso mangan. Mosok. Iki Gone tati iki sampe blenger. Wis pukul ya lagi nyangkok. Mosok. Oh enak lek. Bukan ndiar kan. Karepan. Lah nguri omah. Di rumah ya. Emang kita cajaran rene gas kok gak rene. Wong gak sedo beduk. Wis tuh gak Terus iso. terus dan terus. Iya wis gak iso ya wis. Kanggo turah ya ben dipangan. Konan. Mbak. Kapan? Iki lho bojae. Iki lho bojae. Ya. Wis mbok omongi porong. Ayo ning ngeble ya. Gawe getasan mau ora pengen udan-udan iki aku rawan ngliyor mah. Aku dalan. Sesuk elek gawe getasan tak wangi. Ya ayo sesuk gawe ya. Aku gak gawe. Kok silian apa Nul? Silian apa ngo? Ure. Ngono lutung. Lutung ah? Kapan Min? Apa nih? Lah gawe. Gawe bu. Jadi kon gak ini getasan lu sok apa? Apaan? Telepon. sesok? Teleponan. Teleponan dhewe lagi dipet telepon iki. Gak duwe apa ya? Ganti apa ya? Oh iya kasihan deh. Cekelan TV ya. Guys, kurang ngene tok iki. Cekelan TV ya Nul ya Nul. Layarnya kan jadi TV ya. TV anak TV rata delok. Hmm. Delok HP abot HP ini kalau TV ini.
Ya apa syukur ya? Sukune sapa karo mbok Pak? Di. Anak lu tahu bro. Aku kakek mangkuluk. Dengan tan entut ya. Bukan dicari deh, Mbak Lin. Kak. Marin deh. Enggak. Katanya Terus